Berbuat, berdoa, berharap, nek ngono tok. Nek wis mari jenenge ndek swarga utawa ndek neraka. Iki nek gurung mari. Jek mlaku iki. Wong apa yang kemarin benar ternyata sekarang kita temukan ada yang lebih benar, kan? Iso toh? Bisa. Aja meneh kok ilmu sosial, ilmu fikih, ilmu-ilmu sing abstrak-abstrak. Wong ilmu pasti ya berkembang terus kok kebenarannya gitu. Fisika aja bingung kok dengan kebenaran yang sebenarnya disebut pasti itu. Apalagi matematika diterapkan ke ilmu sosial kan kebenarannya menjadi sangat relatif. Nek matematika kan 4 ping 10 ya 40, masih kok sogok piro ae. Masih yo kon ide karo menteri sopo, nek 4 ping 10 tetep 40. Tapi begitu masuk ilmu sosial kan 4 ping 10 iso 4 ya gak ono, 10 gak ono, dipek dhewe kabeh. Kan begitu. Ya. Nah, relativitas dan kelemahan manusia ini mari kita sanggah bersama-sama dengan saling menghormati satu sama lain dan memohon bareng-bareng muga-muga kabeh iki karo Gusti Allah dibenerno. Sing situk dibenerno mergo wancane sakunu pikirane. Sing iki pinter nemen, dadi liyane gak paham, tapi ya tak terima niati apike gitu. Situ meneh nek ancen iki iya goblok, wis gak ya apa meneh, wis tak terima nek ancene goblok, kan gitu kan. Jadi orang diterima oleh Allah itu ya bermacam-macam. Diterima oleh Allah itu kan Allah juga punya hujah macam-macam jawab ya. Dan itu kan terserah-terserah Allah. Gusti Allah kon ya apa. Gitu loh. Kok kabeh bersikap jadi Tuhan itu loh. Ngafir-ngafirno wong, nyesat-nyesatno wong. Gitu loh. Padahal jelas Kanjeng Nabi dhewe iku gak sunah, gak sunni, gak sunni, gak syiah. Kanjeng Nabi dhewe gak ro ahli sesat lu gak ro. Meneh-meneh lakon sampean tau krungu ahli sesat apa ya nun ngono paling. Apa ya krungu biyen aku teko alam barzah krungu titik iku sing ngedono Iran to, wong Sudan to, krungu aku ngrungokno padang bulan kok biyen. Lah kok ruwet lho arek-arek iki. Aja nemen-nemen kok olehmu ngremehno nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi sing tidak pernah sholat lima waktu. Ayo. Tahu tak Yesus sembahyang lima waktu? Tahu tak Nabi Musa sembahyang lima waktu? Gitu loh. Karena waktu itu belum ada regulasi syariat Islam. Islamnya pada waktu itu masih lebih kualitatif, terbatas pada akidah, tauhid, dan akhlak, tapi belum ada undang-undang sebagaimana syariat Islam atau rukun Islam itu. Berarti belum ada undang-undang sampai seperti itu. Nah, jadi ojo terus misalnya ini, saya ono pokoknya nek gak nganggo jilbab, iku berarti meninggalkan Quran dan Sunnah. Bener ta? Bener ta? Wes. Saiki jilbab iki mulai digawe tahun piro? Aku lho rek sing gawe drama lautan jilbab keliling kemana-mana berhadapan dengan pengadilan, dengan Cina-Cina tak kampleng raine mergo pegawene gak oleh sembahyang maghrib, gak oleh, nek jilbaban dipecat, tak parani, tak tonyo temen ele-ele. Aku sing merintis itu ya. Ini bukan soal saya berjasa atau tidak, tapi itu tahun 80-an baru orang mulai pakai jilbab. Zaman aku sekolah di SMA Muhammadiyah 1 Jogja iku biyen roke mini rek, mini temenan. Jadi paling gak itu 12 cm lah di atas dengkul, dan kalau sing jilbaban di sekolah Muhammadiyah itu tahun, katakanlah tahun 1970, padahal Muhammadiyah lahir 1912, jadi berapa? 70 dikurangi 12. Jadi apakah Kiai Haji Ahmad Dahlan itu dan semua orang Muhammadiyah itu meninggalkan sunnah dan Quran dan sunnah selama 58 tahun? Wong waktu itu gak ono kewajiban berjilbab. Sing jilbaban mau alimat tok. Ma'arif juga jilbaban biyen ya. Jadi ojo nemen-nemen ta. Muga-muga kabeh diterima Allah. Kene iki golek kebenaran nggar titik, ojo langsung sempurna. Sing wis mlebu swarga iki meneng wae, wis mlebu swarga jek rewel ae kon iki. Wis bener ngono lho, wis saleh ngono lho, jek rewel ae. Diewangi pok kene iki sing golek iki lho ya. Nggih. Kene iki jek golek, jek setengah mati, rek. Gitu loh. Kon iku wis mlebu swarga, wis jelas, wis taat karo Allah pol-polan, wis mesti mlebu swarga, sehingga kamu yakin betul, sehingga wani tutur-tutur bendina nang wong. Tausiah broadcast. Ono arek cilik dulinan nisor wit, tekani kayak hadis. Itu kan berarti dia merasa sudah benar dan yang diceramai belum benar, kan begitu. Lagi ini kan bukan ceramah, ini kan serawung saja, ini bebrayan silaturahmi saja. Nek aku dikon milih, aku milih ndek kono lah, apa aku ndek kene? Nek ndek kono ngerokok gak ketok, ndek kene ngerokok ketok. Itu ya, Mas, ya. Jadi tolong ini mudah-mudahan kedewasaan ini bisa kembali. Karena aslinya berabad-abad kita itu punya kedewasaan semacam itu kok. Kalau ada konflik antar aliran sekarang itu sesungguhnya asal-usulnya dari luar, yaitu ada rekayasa ki. Sialnya Indonesia, sahabat, gak koyo Sudan. Mergo Sudan iku melarat gak diapa-apakno, paling pol presiden tok dianek ngono, tapi rakyatnya gak diapa-apakno. Kene iki lho, mergo sugih, alami luar biasa, menungsone juga luar biasa, maka kita diteror terus. Dan terornya itu satu, dipecah belah dengan segala cara. Dan Anda seneng pecah belah itu, seneng sampai kon iku sembayang di masjid wong, mari ngono mergo mari kok gawe sembayang dipel. Pak, wis sampai sakunu lho, kon wewe lho ditumplek tak ngono. Jadi orang Islam sakit saling menajiskan satu sama lain. Engko mari ngono awan ditraktir wong Kristen gelem. Ngono lho, rek. Jadi kita itu punya penyakit jiwa yang luar biasa. Oke. Ini nanti menjadi dasar dari apa yang disebut Amul Huzn. Jadi satu prinsipnya begitu. Nomor dua, hal-hal yang menyangkut iman, akidah, tauhid itu menurut saya adalah tanggung jawab masing-masing orang kepada Tuhan. Allah. Saya misalnya ini, nek Cak Fuad, nek aku kafir, apakah saya tanggung jawab kepada Cak Fuad? Cak Fuad izin mungkin. Dia punya kewajiban nahi mungkar. Tapi apakah Cak Fuad berposisi untuk meminta pertanggungan jawab saya? Kenapa kamu kafir? Wong aku kafirin nang Gusti Allah kok Cak Fuad sing muring-muring. Nek sing jawab wong Surabaya, wong Jawa Timur, wong Madura, lho, wong Gusti Allah sing tak kafiri gak muring-muring kok raimu. Lah ngono sih. Ya. Aku kafir nang awakmu ta? Gak sih, aku lak kafir nang Gusti Allah. Lah apa kon melok-melok karo aku? Jadi orang itu tidak mengerti makom. Orang tidak mengerti koordinat, tidak mengerti positioning. Nah, yang kita berhak menagih dan saling bertanggung jawab adalah akhlak. Lho, Dik. Nek kon ganggu wong, nah, nek ono apa jenenge sound system watu terus. Yo ono didik lah njaluk pertanggungan jawab, yo meneh wulan ngarep aja, rek, yo ngono. Gak kira malaikat mudun terus kon ditekek, ayo kok sound system gak kira. Gak, rek, iki nek antar kita saja kan gitu. Jadi kalau akhlak menurut saya bertanggung jawab, meskipun itu juga tetap tanggung jawab kepada Allah. Ya. Tapi jadi kalau akhlak itu ya Allah ya kita, ya sama kita. Tapi kalau akidah itu bertanggung jawabnya kepada Allah. Kenapa? Karena tidak ada seorang pun yang bisa menolong orang lain. Ya, Pak, ya di Quran ya. Yaumun apa itu? Hari ketika tidak ada seorang pun yang bisa menolongmu kecuali amalmu sendiri, kan begitu. Plus syafaat Rasulullah SAW kan gitu. Jadi aku gak wani dadekno awakmu iku, misal aku mbaiat kon, aku gak wani, wong nek kon ana apa-apa aku gak iso nulung kok. Jadi nek kon dibaiat wong meneh-meneh kok dilebokno neraka, kon cepet demo karo sing baiat kon. Ya napa nih karep sampean? Kon sampean baiat kok saya mlebu neraka ya sampean gelut kon musuh malaikat mungkar nakir karo malaikat Malik ngono. Enake dhewe. Lah apa gunane kula sampean baiat biyen? Kok kula tasik mlebu neraka? Ngono lho. Kula pun bayar iuran lho. Ngerti ya, Rek, ya? Jadi pasti kita sedih kalau ada teman kita kufur, sedih. Dan kita juga punya kewajiban secara terukur untuk nahi mungkar. Tapi itu tidak cukup untuk membuat kita berposisi seperti Allah kepada hambanya, kan gitu. Jadi ojo terus bersikap kayak-kayak kan Gusti Allah. Kayak tau besanan ae. Itu teman sekalian, jadi itu prinsip pertama. Oke, sekarang kita masuk ke Amrul Huzn. Nek wis ono ngene iki, jadi saya merasa lebih aman ngomong di depan Anda karena posisi saya bukan orang yang harus Anda anut. Anda tidak harus menjadi santri saya, wong saya juga tidak mengkiaikan diri saya. Aku hanya sesama manusia, sesama pengikut Rasulullah SAW dengan Anda semua, yang nasibmu di depan Allah belum tentu lebih buruk dari nasibku. Makanya yang nomor satu kan man arofa nafsahu faqad arofa robbahu. Jadi nomor siji, kenali awakmu dhewe, kon iku salah ta gak? Kon iku duwe utang ta gak? Kon iku wis bener ta gurung? Pikiranmu ya apa, hatimu ya apa? Manajemen kejiwaanmu, manajemen moralmu, manajemen sosialmu ya apa? Kita ndoleki awake dhewe sih. Ah, nanti ini kan potensi untuk mengenali Allah. Faqad arofa robbahu, tapi di antara kita dengan Allah kan ono Indonesia, ono Rini Sumarno, ono tol laut, Aduh. ono Cina 10 juta nesing, pating teletek, terus peper nganggo godhong jati. Ya. Di antara kita sama Allah ini ada negara, ada ideologi, ada macam-macam, dan itu bisa jadi merupakan gangguan dari tauhid kita. Maka Anda di sini harus punya kemandirian untuk bisa menembus semua itu sehingga Anda bertauhid secara akurat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ya, teman sekalian. Nah, saya ingin ini. Sebelum Amul Huzn, aku ngekei dasar ngene sih. Kesedihan dan kegembiraan itu ada minimum tiga macam, Pak Muzamil. Ada kegembiraan atau kesedihan yang sifatnya emotif atau emosional, ekspresinya emosional, kasusnya emotif. Jadi ya seneng seneng lah, emosional aja lah. Ada lagi kegembiraan atau kesedihan intelektual. Intelektual itu maksudnya kesedihan yang berasal dari regulasi berpikir kita tentang diri kita, tentang sekitar kita, termasuk negara dan dunia. Yang membuat kita gembira atau membuat kita sedih, gitu loh. Jadi ada perhitungan, ada muhasabah akliyah, ya, yang membuat kita gembira atau sedih. Itu tingkat yang kedua. Tingkat yang ketiga atau elemen yang ketiga adalah kesedihan spiritual. Kesedihan atau kegembiraan di mana Anda seolah-olah berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah gak ndek kono, Gusti Allah dep-depan karo awakmu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nek ngomong anta i, Gusti Allah di endi? Masuk la ilaha illa anta. Oh, yo gak masuk Gusti Allah ndek kono. Dep-depan. Awakmu dep-depan. Muwajahah, meskipun tidak mungkin secara fisik dan dimensional kita bisa mengenali wajah Allah yang sejati. Tapi mungkin bisa diperkenalkan Allah untuk merasakan gejalanya, bayangannya, harumnya, auranya, wibawanya, mungkin bisa. Tetapi kalau berhadapan dengan Allah langsung as it is, as Allah itu sendiri, kan kita tidak punya kemampuan dan hakikat atau zat atau apapun yang memungkinkan kita untuk bisa berjumpa dengan Allah dalam arti yang Allah beneran. Makanya Allah menghadirkan dirinya dengan sifatnya. Saya ini Rohman, saya ini Rohim, saya ini Muzil, saya ini Syadid, saya ini Karim, dan lain sebagainya. Itu cara Allah menolong manusia agar manusia agak mengenali hawanya Allah, gejalanya Allah itu di dalam kesadaranmu. Kamu pikir berapa? Sifat Allah yang Anda tahu berapa? 99. Percaya kamu kalau sifat Allah 99? Percaya? Masa Allah mek 99 sifatnya? Kan Allah tidak terhingga. Allah kan maha. 99 kan tidak maha. Titik. 99 kan regulatif, tertentu jumlah material. Nah, 99 itu hanya menyesuaikan diri dengan kemungkinan kita untuk mengenali unsur-unsur itu. Rahman, cinta yang meluas, Rohim, cinta yang mendalam, yang meninggi, dan seterusnya, dan seterusnya. Al-Afu, Ar-Ra'ufu, Al-Wadudu, Al apa mana aja, pengampun lagi itu. Ar-Ra'uf. Tapi apakah Allah bisa dibatasi oleh 99 sifatnya? Ataukah Allah lebih tidak terhingga dan tidak bisa kita jangkau jumlah sifat-sifatnya? Kan begitu. Jadi ojo terus Gusti Allah kuwi 99 sifatnya, berarti lah terbatas. Enggak, kalau saya enggak. Allah itu kan kita itu cuma dikasih jatah tahu itu tok gitu loh, rek. Kayak warnai lho, rek. Kon ruwe iku iki ijo, iki abang, iki kuning lho. Nek kon dadi manuk, kon luweh kamu tahu warna-warna yang lain yang bukan hijau, bukan biru, bukan kuning, bukan coklat, bukan jingga. Kalau kamu jadi burung. Bener, mulane ta nek gak percaya kan timbangane angel-angel dadi menungso. Jaluk sampean dadi sekon manuk mau beres nih, Pak. Tak totol-totol mriku mriki, wis timbangane dadi menungso golek penggawean angel. Kene iki wis PHK, ndelok penggawean malah Cina teko rene dikek penggawean, terus kene sing utang. Gitu loh. Nah, apakah warna cuman itu? Di zaman awal-awal komputer itu kan 16 juta warna ya, Mas. Apa mek sakmono? Gak kira, iku lak sing dikeki nang awakmu. Sing jatahmu sakmono iku tok rohmu. Itu pun wong Madura gak iso menjangkau. Wong jelas hijau kok biru. Ya apa coba? Eh? Lah iya. Wong Madura susah payah itu. Membedakan gak iso. Ah, biru ini biru. Ya mbok gak iso, kowe gak paham ya niki apa iki. Kok iso iku biyen lho. Oh, jelas. Jelas hijau kok biru iki. Jadi ketidakpahaman saya terhadap tidak menentunya hijau biru itu setingkat dengan pemahaman saya terhadap pemerintah yang sekarang. Blas gak paham aku. Wis wangel, wis ndolek angel tenan iki. Wis kudu yo apa, kudu bedah korneane gak iso wis. Jadi teman-teman sekalian, mohon diketahui apapun yang kita bicarakan ini nanti adalah yang nomor satu adalah kerendahan hati bahwa yang kita ketahui itu jauh lebih sedikit daripada yang tidak kita ketahui. Ini loh, rek. Maka jangan sok tahu, jangan seolah-olah kamu itu tahu segala sesuatu. Wong kita ini kumpulin mergo jek gurung roh, nglumpuk di padang bulan mergo jek gurung apik, gurung alim, gurung soleh. Nek kon iku wis jalan lurus, lah apa kon nang padang bulan? Nek kon wis madhep mantep marang Gusti, ya wis aja nang padang bulan. Bahkan aja salat. Sebenarnya salat kon kok kudu ngaku nek kon gurung bener. Ihdinas siratal mustaqim. Sapa sing ngomong ihdinas siratal mustaqim? Masa wong wis siratal mustaqim kok cek njaluk? Diuring-uring kon. Oh, wis ngono kok cek njaluk ihdinas siratal mustaqim. Kon iki wis bener kon iki. Lha apa kate ihdinas lho? Kan kula nyuwun sego berarti wong lesu lah ngono. Lah nek wong sing njaluk jalan yang katakanlah yang lurus, yang benar, atau jalan yang menegak, yang ditegakkan atau apapun ya maknanya monggo, tapi pokoknya itu kan diucapkan hanya oleh orang yang sadar bahwa dirinya belum tentu benar, belum tentu baik, karena kebenaran sejati atau kebenaran mutlak itu hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita sudah yakin dengan diri, ya, yakin sama iman kita, yakin kepada Allah, yakin rek. Tapi apakah kita diridhoi Allah? Wani kon? Belum tentu. Wani kon ngomong, oh ridho. Ridho lah, mosok gak harus yakin lah. Itu loh, manusia itu dinamis seperti itu. Makanya tak buat tadi mengatakan Amul Huzn itu dari Khadijah diganti, kemudian ternyata diganti. Aisyah. Kalau pakai ilmu katuranggan, kalau pakai ilmu harmoni sosial model modern itu kesengsaraan. Sing situk ki nampung terus, sing situk rewel terus. Rewel itu artinya bantah terus. Padahal yang dibutuhkan Rasulullah itu Aisyah pada perjuangan itu. Karena Rasulullah itu densitasnya naik positif. Sementara Khadijah ya positif. Ali ya positif. Dia butuh yang negatif. Menurut ya? Dia butuh sing nglawan, sing ngilingno, sing brengkel, sing ya napa sih kok ngeten. Nah, butuh supaya kabel positif, kabel negatif itu murup lampune lah, ngono sih. Nah, jadi kon nek oleh sesuatu yang sifatnya negatif, mangkel tak bersyukur. Oh, ngono, mulai golek sing negatif bendino. Cek murup kon. Kayak mari ngono remuk dhewe ya. Jadi hidup ini kan ada katakanlah dimensi positif, dimensi ada arus atau energi, dimensi apapun yang sifatnya positif sama negatif, dan itu memang polanya Allah. Mulanya digawe ono Jibril, ono iblis. Kan begitu. Nek gak ngono, gak ono perjuangan. Lho, nek kon gak gelem ngono, rek, ya wis mlebu swarga ae lah, apa kade di dunya barang. Nek di swarga kan wis positif kabeh. Wis gak ono masalah. Gitu loh. Lah, nek kon kepingin positif tok dan siap hanya dengan yang positif tok, ya sekarang di swarga ae. Lah, apa aku angel-angel kon? إني جاعل في الأرض خليفة kan gitu. Nah, Aisyah radhiyallahu anha itu menurut pemahaman saya berdasarkan Cak Fuad menjelaskan pasca Khadijah tadi, Rasulullah memang membutuhkan kritisisme yang terus-menerus sehingga Rasulullah lebih waspada dan lebih matang strateginya di dalam menyebarkan Islam. Ngono, rek, tadi kon nek ndelek bojo, ndelek oh sing ngono kon. Kon nek bojomu apik, mesem, sembarang disetujoni, matek dhewe kok. Gak iso tuku beras, bojomu gak muring-muring. Oh, gak iso nyambut gawe kan lah. Sing asik itu kan nek bojo itu kritis, ngono ta? Sehingga kamu menjadi jeng apa jenenge? Aku eling wong dodol jamu ning ngarepe stasiun Mojokerto zaman biyen. Dadi ana obat urus-urus iki. Obat urus-urus kon cek enom karo kan iki. Pokoke niki nggih sampean ngombe niki langsung tenaga sampean jeng jeng apa? Jenggirat, sampean langsung penuh energi ngono ta. Wah, dadi iki ini anu ya, iki jamu energi, nyambut gawe sregep ngono kan bayang ngomong, padahal iku obat ngising. Jadi, ngombe obat iku langsung kudu wis mlayu aja, mlayu to, ah, gitu. Ternyata mlayu yang dimaksud iku mlayu sing ya, Pak. Kuwi wong dodol jamu ya ono-ono ae. Nah, ngene iki keistimewaan-keistimewaan ngene iki aja dijemburoni ya. Gak njaluk ya toh, gak njaluk dan ya pikewuh karo kiwa tengenku. Dadi nek kiwa tengenku gak dikei, iku berarti kan meletakkan saya di dalam posisi yang tidak mengenakkan secara budaya. Nek soal rokok dikei nih, Bung Cak Fuad gak ngerokok, Pak Muzamil gak ngerokok, tidak ada masalah. Tapi nek kopi, Aduh. Tapi aku gak njaluk loh ya. Ayo. Ngene lho, rek, cek kon urip iku gak anu ya, cek gak kuwaku koyok kayu ngene gitu ya. Tapi juga luwesnya jangan sampai kompromistik. Dadi nek ibadah mahdhah ya ngono iku titik, harus radikal. Lima ya lima, papat ya papat, telu ya telu, ngono lho, rek. Ndonga kaji ya nang Mekah. Ojo dinyang-nyang. Loh, bahwa kamu ndak mungkin ke Mekah. Ya napa kajeng ngeten Mekah, wong kula niki penggawean gak jelas. Nyelengi napa sing dicelengi? Celengan iku lho muring-muring kali kula. Aku dikon mangap tok ae kok dadi ya apa iki? Dadi celengan moro-moro isu-isu tangi turu kok pecah dhewe. Terus krewenge iku muni. Lah, sampean dhewe, sampean iku tuku celengan gak Gak diseni, akhirnya bunuh diri. Ya apa kate nang Mekah? Tapi saya kira ngene wis, aku gak iso nang Mekah. Tapi wis gak tahan, aku kepingin aku lunga kaji. Terus aku nggawe Ka'bah dhewe cilik-cilik lah. Di burine omah. Gak tahan. Ya, terus meneng-meneng tak ubengi. Terus aku tuh Allah Allah Allah, la ilaha illallah, apa wis pokoke donga-donga sing sak ketemune sing apik-apik tak oleh tak gak? Aku takon wis, ayo. Sing ahli fikih oleh tak gak? Eh? Oleh. Sing haram, sing gak oleh iku nek kon gawe Ka'bah ndek mburine omahmu kok kayak watu akeh ya ta? Terus kok dilat-dilat ya ta? Nek awakmu gawe Ka'bah mburine omah terus niat haji, itu salah. Tapi nek mek kangen tok gak oleh ta? Oleh. Gusti niku nyun sewu, mboten kok kaji mboten. Kula ini mek kangen nemen iki lho lah. Kula mboten mungkin ten Mekah. Kula tak ndamel sing koyok-koyok ngoten lho. Oleh tak gak nek mek kangen? Oleh. Ayo aku takon wis. Oleh. Lho, mek kangen kok. Ayo oleh. Enggak mungkin rono kok. Ayo, wis, bingung iki majelis ulama bingung iki. Soalnya wakil sing nek iki dibuka wacana iki wakil kok sing gawe ndek mburine omah. Ya toh? Napa bocah gawe Ka'bah ya. Lah kok cilik ah ngenten kayu mek niki ya. Ayo. Sing kae ndolek wit diubengi ngono. Lho, niki kula niki mboten kok kajenge kaji mboten. Kula niki kepingin tapi mboten saged, mboten duwe dhuwit gamel tuku tiket dan biayane. Tapi kula niki lak kangen nemen kali panjenengan niku. Kepingin nemen nggih. Nggih tak ngrasakno titik-titik ngoten lho, ngincipi ngoten lho, koyok-koyok oh lho. Lah oleh sih. Ayo wis. Al a'malu binniyah. Walikulli imri'in ma nawa. Sing salah nek kon nganggep itu adalah haji. Nah, sekarang orang ndak ngelihat dari luar, wah, ini ada aliran baru, haji di belakang rumahnya. Sing ngarani kaji sapa? Kula niki mek kangen kok. Kayak pelukis sih lho, ngrabi arek wedok, gak diterima karo wong tuane. Ya toh? Kak, kon nek duwe anak wedok, hati-hati angkon mesti defensif milih mantu ya. Kayak aku lho, aku ini gak dipateni karo maratuwa, calon maratuwa. Dipakani apa Novia iku karo Ainun? Dul. Aku jadi aku sampai kawin lari. Mereka gak diizinkan. Karena mereka khawatir tak pakani apa Novia iki. Penggaweannya gak jelas. Ya toh? Nah, aku lumayan berhasil. Kawin lari, ya toh. Akhirnya duwe anak, wis mingkem. Toh? Nek sing gak kelakon, lah oleh sing gambar-gambar. Heh? Iyalah, aku cinta karo tak gambari terus didekep-dekep. Lagi apa-apa sih? Eh? Gak kok terus iku bermakna nikah lah gak sih? Boten, iki mek bayang-bayangaken didik ngoten. Mosok ngono gak oleh. Dadi mulai ta aja ndelok wong salah bener berdasarkan ilmu katon. Karena bener salah wong iku ana ndek jero atine, ana ndek jero pikirane. Nggih. Leres ta mboten? Bener. Gak iso kon mek mergo saiki akeh wis apa? Bid'ah ta gak akeh? Oh, dunia hati. Bid'ah. Kanjeng Nabi ali-alian ta? Ana bahane. Ayo kitab kuning ayo. Gak ana bahane to. Angel bid'ah ta gak bid'ah. Rupanya saiki akeh iki industri besar di Indonesia. Lah nek iki bid'ah lah ya apa aku kate gawe akeh wong bendina ndi dikeki ya. Iki ana tulisane nun iki. Lho. Lho, iki nun iki. Del gak? Basa ada metu nun. Iki tidak sampean iki cak. Ngono ya. Terus nek gak tak gawe nglarani atine dhek. Jadi bukan saya menyembah akik, saya bilang sama Allah, ya Allah, bukan aku menganggap ini punya apa enggak. Saya ini melindungi hati orang yang mengasihi barang ini ke saya. Kalau tidak saya pakai, dia gelo. Gelo. Ngono lho. Lho, mek ngono tok. Apa, wah, itu klenik, lho, apane sing klenik? Ana jaran kepang mangan beling. Uring-uring berhubungan karo setan iku ngono kan. Lho, kok sampean nek berhubungan karo setan, sampean tahu ta? Kok iso lho ngarani berhubungan karo setan iki lho, kok iso lho? Wong sing iso ngarani kan tau ngelakoni. Utawa punya pengetahuan. Kok mek mangan beling lho kok oring-oring. Kudune kok kei sego. Engko nek dhewe mari ndadi terus tangi, lah pokok mangan beling, lah kula niki ajenge mangan sego, segone pundi? Akhirnya nggih pun kula ndadi mangan beling. Malah diuring-uring, kudune ditukokno sego. Wis aja ndadi, kene tak tukokno sego, ngono lho kudune. Lah, enak sih nek nganggo akal pikiran ya. Oke. Nah, jadi sekarang saya kembali ke kon sedih, kon gembira, itu tingkatnya di dolekno di awakmu. Ini kesedihan pop saja. Kelangan Zainul, rek. Misalnya gitu ya. Ketika ibunya Mbak Novia dipanggil Allah di rumah sakit dan semua keluarga di situ termasuk anak-anak saya, itu Mbak Novia nangis luar biasa, Mbak Yunya, kakaknya, semua saudara semua nangis luar biasa. Yang tidak nangis cuma rampak ngene tok deh. Cacakne nangis, Mbak Yunya nangis guguk, rampak gak. Terus rada tersinggung dia nih, kok gak nangis hari ini? Padahal dia dekat sama neneknya tuh dekat. Terus ketika sudah agak reda di njobo ditanya, "Pak, kok kamu nggak nangis?" "Lah, kan semua kita nanti mati," dia ngomong. Wih, arek cilik. Kita semua kan nanti mati. Enggak sedih? Ya sedih. Tapi kan wajar, ngono deh. Wajar. Nah, kok aku kehilangan Zainul? Lho, sik rek, sik tak kandhani. Iki nek di mek gak mek Zainul tok rek, gak mek ibune Mbak Fiat tok, iki Bang Fauzi barang, Wiwit barang. Akeh berderet-deret iki. Saiki Saiful jek loro, wis karek belum tok. Anak Cail, cacakne Farid iku. Wis karek belum Ayo ayo. Ayo. Ya, anake Cak Mail, cacakne Farid. Ya, jadi Saiful itu cacakne Farid. Sekarang tinggal belum tok. Wis gak iso krungu, wis gak iso ndelok. Cuma tak parani cek iso krungu lah. Tak bisiki, kula njaluk sepuro, kula nggih njaluk sepuro, Cak. Kula niki dereng mati tak durung kan. Nah, iki kate mati cek ndagel saya. Ya opo. Diparani Zaki yang ngono ternyata, "Zak, iki awakmu ta?" "Ya, Cak." "Lho, aku iki mah mikir, tak pikir wis mati, tak cek urip." Terus gak iso ndelok, Mas, wis kurus tuwek nek. Padahal dia masih adik saya jauh. Jadi saya sedih terus menerus tidak, karena kita harus handle kayak Zainul itu, kita handle sampai Karwo, sampai semua kita libatkan dan alhamdulillah bagus semua. Apakah saya sedih kehilangan mereka? Ya mesti sedih lah. Apakah saya membantah kehendak Allah? Ya enggak lah. Gitu loh. Tapi sing paling ekstrim ku ngene lho, Rek. Iki wis gak ono suarane Zainul ya. Yul, wis gak ono suarane Zainul. Dan aku gak iso nemokno suara kaya ngono meneh sak donya ya. Ya sing di akhirat engko. Zainul tuh sampai bikin lagu, saya bilang, "Nul, nek awakmu sedih, gak kuat, wiritono dan rumah sakit niki, di rumah sakit haji. Nek awakmu apa jenenge rodok seger titik, selawatono. Nek awakmu wegel lawanan, gawe lagu." Gawe lagu temen, Mas, yang tadi dibawakan. Itu 2 hari sebelum meninggal. Kenapa ekstrim? Suaranya Zainul tuh keindahan yang luar biasa, sebagaimana suaranya Nia, suaranya keindahan luar biasa. Dan mereka belasan tahun, Zainul juga belasan tahun. Lu nemek suara indah kehilangan, ya besok-besok kan ketemu lagi di surga. Bukan itu masalahnya. Ini Indonesia ini sedang tidak indah, tidak indahnya banget saiki. Ku Indonesia wis gak indah blas, uteke gak dinggo, atine gak dinggo, mentale rusak, morale rusak, sak negara. Sing indah yang ngrungokno selawatane arek-arek iki. Ngono lho, ilang pisan saiki. Jadi aku ngrasakno negara kaya ngene. Iki lho, rek. Ngerti maksudku? Nggih. Indonesia ini sedang hina-hinanya, yadus sufla. Wong biyen niku Ya'juj Ma'juj itu ditakuti oleh masyarakat yang kemudian ditemui oleh Zulkarnain, dan mereka minta agar Zulkarnain membuat tembok besi baja dengan ditambal atau di apa jenenge itu direkatkan dengan cairan-cairan tembaga supaya tidak bisa ditembus oleh Ya'juj Ma'juj. Sekarang kita malah mengundang Ya'juj Ma'juj. Ciri-cirinya adalah kulitnya putih, matanya sipit. Wis kita terima yang di sini tidak ada masalah, cuma kok tambahi po. Oh, sik ta kon iku jek dayo ndek kene. Kon niling aku beli ikan biyen. Sik ayo srawung sing apik. Nah, ini panjang kalau saya ceritakan, tapi intinya adalah saya itu sedang merasakan wali aneh indah itu apa sih, Rek? Gak Gak apa indah. ya? Gak indah blas. Ya, mek gak indah blas. Jamal, nek Jamil apa ya wali aneh nek barat? Kobih. Kobih itu sampai jadi bahasa belanja kopah. Ini negara sedang kopah-kopahnya. Sedang ya nek teletongi wali Madura disengaja untuk menutupi cahayanya. Sekarang ndak punya cahaya, dicahaya-cahayakan dikai listrik nih gini nih, pior. Itu namanya pencitraan. Dan seluruhnya itu Anda ditipu oleh pencitraan. Pencitraan adalah bibir hitam di abang-abang. Ya toh? Pencitraan adalah irung pesek di Bangkit, bangkit. mancung-mancung. Jadi pencitraan adalah penipuan, dan penipuan adalah kriminalitas, dan seluruh proses di negara ini adalah kriminalitas kecil sampai sangat besar. Di tengah ketidakindahan dan kobih itu tadi, saya kehilangan suara yang menghibur saya. Mulai saiki Nia karo Yuli kudu ganteni cacakmu, gawe lagu sing akeh. Karena saya terus terang, aku iki dudu wong selamatan, aku iki kene iki ben cabang Muhammadiyah ya. Yes. Muhammadiyah itu di sini dulu. Cabang Jombang Timur, cabang Aisyah ndek kene iki. Mas yo sing ngrintis terbangan ya ndek kene. Muhammadiyah Jombang kok. Nah iya. Ayo guru terbangan ya ayahku. Padahal dia orang Masyumi, orang Muhammadiyah, tapi juga santri Tebu Ireng. Lho kan masalah lho biyen niku. Saiki kok gelut kabeh iki apa? Bahkan di sini PKI, di situ tuh dulu ada koperasi setia usaha. Ayah saya mengupayakan penjualan sembako murah dengan duit pribadi, kemudian koperasinya disebut setia usaha. Yang diangkat jadi kepala koperasi setia usaha adalah ketua PKI Menturo, namanya Durasa. Terus bendaharanya adalah tokoh PNI di desa ini. Jadi biyen dadi siji PNI. Saiki iso ta PDIP campur PKS? Iso ta saiki? Ajur. Benjut. Benjut. Jadi ndak ada masalah ngomong pluralisme aja nguri pluralisme. Allah menciptakan pluralitas dan isme itu hanya milik Allah, ndak boleh ada isme-isme milik manusia. Makanya saya tidak pernah mau memakai itu semua. Liberal ya pas liberal. Nek moderat pas moderat, pas surprise ya surprise. Masuk surah ada Islam, pribumisasi Islam barang niku lho apa sih? Islam kono ono ae kok, nek katike nganggo lagu Jawa, lagu Jawa. Nek pas qiraah ya aja nglanggar-langgar tajwid kaya pas nek selawatan kan mang tajwidnya rada rusak-rusak dithik wis gak masalah lah wong karepe apik lah. Tapi nek qiraah aja ngono ya. Jadi tadi kan pertama kan li Rasulillah kan to. Li ku gak oleh dawa-dawa. Kon iku mikir apa sih kon? Arek iki ya Allah. Maksudku itu lam kasro ndak pakai ya, itu kan li Rasulillah. Nah, nek arek selawatan termasuk Zainul kan kadang ditawakno sidenan sidenan Nabi, ngono ta? Sidenan Nabi, sidenan Nabi, gak oleh jane. Kudune sidenan Nabi, sidenan Nabi, sidenan Nabi, ngono nek ajwid. Tapi ya Gusti Allah gak nemen-nemen rewel gak. Kecuali Quran kita menghormati Allah, aja sampai salah tajwid. Nek selawatan sih gak masalah. Ya, nadhoman ndak cek oke lah, ndak ada masalah lah. Gitu. Wong nek kate temenan ngomong insya Allah lah dari Quran. Nah, aja kon setia sama tajwid ngomong insya Allah kon ngelu dhewe kon cangkemmu. Insya Allah ya, Pak, kon ngomong ya, Pak. Insya Allah coba ngomong, insya Allah. Ya gak iso, salah tajwidnya. Wong itu fathah alif ketemu hamzah. Namanya apa, Pak? Jadi berapa panjang? Tuh. Tiga kali lipat dari mad biasa. Kita lima tuh. Jadi nek misalnya nih, Insya Allah, ngono ta? Gitu, ya. Eh, saya kan ngono temen ya. Ayo kan, ayo kan di pasar. Cak, kapan ya kok sore ya? Insya Allah, ayo, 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 ayo. Nek gak kan berarti islamisasi bumi kan, islamisasi kan. Ayo, nek kate setia temen kon. Yo gak sakmono temen, yo gak nemen-nemen lah. Yo ad ya Allah kan memudahkan toh sebenarnya. Loh, kecuali kamu Qulu terus i berarti kan hamzah panjang juga. Misalnya qulu insya Allah. Nek ngaji ngono iku nek tartil ya gak. Jadi ketukannya empat ke berapa nek tartil ya cuma tergantung perbandingan. Nek Bismillahirrahmanirrahim insya Allah cukup. Tapi nek kiroah kan kudu bener-bener segitu. Nek kon kepingin iki aku tunggu timer kon. Cak, temen lho kok begitu kok ya. Insya Allah. Lucu tadi pergaulan yang lucu tuh. Iya, Masya Allah yang ngono. Masya Allah ya gak oleh Masya Allah, gak boleh. Nek anjane temenan lho kan. Insya Masya. Wah, warak waju Masya Allah. Arek santri nang mall. Dididik Masya Allah. Masya Allah. Liwat meneh nganggo rok mini Masya Allah. Yo gak yo iya tapi yo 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 ya urip iki gak ngono-ngono nemen lah rek ya. Yo ya Allah, ya Allah. Itu kan regulasi, tapi koyok markai lho rek. Polisi lah menerapkan pokoknya ban ngerempet titik tangkep Nganjuk ngono iki. Ya caruban iki. Dan arek-arek gak cerdas, gak ono sing iso jawab. Di Jakarta aku ditangkap, lu tak tangkep polisi ini. Jadi sing nyetiri aku dijupuk kuncine, tak polisi ini nyekel ngene kan karo muring-muring tak sebut seret. Tak kekno sing nyetir aja sampean disiki kono, enten aku ndek gedung iki. Sampean melok aku ngono. Bingung polisi kono wong nangkep aku. Orang itu kalah kalau dia tidak paham, ngerti nggak? Maka kalau kamu terus-menerus tidak paham, terus-menerus tidak mengerti negaramu, terus-menerus tidak mengerti pemerintahmu, kamu akan terus-menerus kalah. Lah nek polisi, kamu ikut saya. Lah bingung deh. Dia gak iso jawab toh. Apalagi di Indonesia, sopo kok wani-wani? Ngono ta? Iki mesti anake jenderal, iki mesti ponakane sapa? Ngono ta? Itu tak tangkep, tak Kantormu mana? Sana, Pak. Ayo sana sekarang. Tak tanggap, tak lebono kantornya dhewe. Itu di Jalan Keramat Raya. Cilik aku. Ketika jalannya sedang didandani, nono apa, jalan layang gurung dadi, Pak, watu-watu di kono kene. Lho, mek mergo srit. Bane iku nyenggol putih-putih iku ditangkep. Tak tangkep dhewe, tak lebokno, tak kandhani ya kan ya. Negara itu bikin dulu fasilitas yang memadai, baru kasih aturan. Fasilitas jalannya tidak memadai. Belok kiri terus, gak cukup dalane kok. Itu kan kudunya di KPK kan. Ini kebohongan publik. Jalan kiri terus toh. Belok kiri terus. Jalan terus. Ini kalimatnya aja membingungkan, ini kan harus ngerti usul fikih kalimatnya. Lho, nek belok kiri kok terus. Lha iki bingung, iki kiri ta terus? Iya. Gak jelas, jelas. Belok kiri lurus. Ono sing lurus, belok kiri lho ya apa sih, belok kiri kok lurus? Gak sih terus, belok kiri terus. Belok kiri. Ono wong sing nafsirno saking jujure. Begitu kate menggok sesek sesek, malah jare terus. Akhirnya mandek deh. Nah, iku kok terus. Dan wakil sing sependapat mandek, wong 100 motor mandek. Apa sih iki kiwa ta terus iki? Gitu. Coba, mulai negara nek kate macam-macam kon. Anggitmu kan gak duwe kesalahan ta. Kon salah tok ndek ndi-ndi. Iya. Kan rakyatnya goblok. Ono meneh belok kiri ikuti lampu. Lampunya mati kan. Ngene. Goblok. Iki lampune gak mlaku-mlaku. Mulai kita itu semua punya kesalahan, punya kekurangan, betul enggak? Kita semua itu ayo andap asor, ayo bisa ngrumangsani, ojo rumangsamu kon bener dhewe. Kita semua itu saling mendoakan, mencari kebenaran. Bukan saya kepada Anda bawa kebenaran, terus Anda juga mempertahankan kebenaran. Enggak. Kalau menurut Sabrang, kuncinya bukan siapa yang benar, tapi apa yang benar. Apa yang benar itu kita ikutin. Gitu loh teman sekalian. Jadi bukan siapa yang benar. Oke, kemudian setelah ada apa yang benar, terus kamu menjadi orang yang siapa yang benar bisa. Tapi ojo bertemu muka ini untuk saling mempertahankan kebenaran. Apa meneh mempertahankan kebenaran di Facebook dan di Twitter. Gak wani kepethuk depan gitu loh. Iki mang sing aku sampai saiki jek guyu kekel dhewe aku. Saiki nek aku rada duwe problem, aku eling-eling jalan kiri, belok kiri ikuti lampu. Ya tak eling-eling guyu dhewe lali persoalan aku. Wis lampune gak mlaku-mlaku. Ikuti lampu ya. Mulane takon iku, kita tuh penuh kelemahan. Maka satu-satunya jalan kita harus bersatu, saling melindungi, betul nggak? Betul. Saling memahami, saling andap asor, saling toleransi satu sama lain. Gitu loh. Nah, Amul Huzn itu teman-teman sekalian, kalau kita ketawa-ketawa di padang bulan, Anda jangan terus tidak. Ini kan ketawanya emosional aja, bukan ketawa intelektual. Apakah Anda bisa ketawa melihat Indonesia sekarang ini kalau pakai pikiran? Enggak, Masa mek sumpek toh? Ngaku ae kon. Jane kon kepingin apa? Ayo. Ngantemi yo. Ayo, mateni apa meneh? Asline lho ya. Asli lho iki, tokno ayo. Bubarno. Wis, apa meneh? Ngebom. Lho toh, ini namanya kesedihan intelektual. Ada sebab akibat. Di mana Indonesia tidak ada sebab, tidak ada akibat. Coba PSSI bubar, dibekukan, karena akibatnya Persib melok bubar, Persipura bubar, Persebaya bingung, kabeh bingung, bal-balan tek ndek kene. Dan sampai saiki kowe gak apa-apa. Ya toh? Jadi yang paling menyedihkan adalah kalau orang sudah tidak tahu apa yang seharusnya disedihkan. Kan ngono rek. Nek mergo kon iku lesu, sedih gak ono sego, itu kesedihan tingkat pertama. Tapi lesu gak ro nek cek gak lesu iku ndolek sego, Iku kesedihan tingkat kedua lah. Problem iki double. Siji gak ono sego, nomor loro gak ono sego. Sing paling puncak iku dhek gak ero nek sedih. Ya apa coba? Eh? Karena pengalaman sedih gembiranya hanya emosional, tidak pernah pakai akal. Apalagi kesedihan spiritual adalah ketika akal diterapkan vertikal. Oh, ini ya Allah, ini Allah marah, ini kayak gini nih. Ini Allah marah, maka Anda ikut bersedih. Itu kesedihan spiritual namanya. Kan gitu. Atau mungkin tidak pakai akal pun bisa dirasakan loh. Iki Gusti Allah kok disepelekno nemen iki. Gitu ya, tak rasa-rasakno gitu ya. Itu namanya kesedihan spiritual. Nah, sekarang Anda harus menemukan dirimu kembali untuk meneliti ke dalam sedihmu, gembiramu selama itu tingkat yang mana. Kalau Anda sudah di padang bulan, sudah di Maya, mestinya Anda meningkat ke tingkat spiritual, emosional, intelektual, spiritual. Lah, saiki iki wong wis saking pegele sedih. Ya ta? Saking pegele to. Wis gak kerasa sedih. Nek nganggo cara Garuda iku, Garuda abad 16, Garudane wis gak oleh miber. Dikurungi di omah gawedhe. Tapi jek iso pleper titik, pleper titik, pleper titik. Anake ngertine bapake iku sing jenenge miber iku srit ngono ta. Srit. Ah, dadi anake kenale miber iki ngono iku, duduk wah set menembus awan gak. Putune. Yes. Bisa gak simulasi terus ya. Putune iku wis gak ero miber iku ya apa. Buyute iku kata miber lho gak tau krungu dek. Lho, cek mending ngempret tadi mani Garuda kaya ngene iki. Kita mboten. Dadi aku saiki takon, nek kon ngomong Indonesia Garuda Jaya iku janjane emprit minus lah. Lah ya wis gak ero miber iku ya apa. Ini hari kebangkitan, kebangkitan apa? Bangkit dadi. Tletong ta. Ngono jare Muzak. Apa mana? Letong ya? Letong. Letong, nek dikurangi NG dadi letong. Leto ya. Besok tak omong sama Sabang di Babang Wetan. Kowe dinyek Muzamil Brang. Asline kan jenenge bandmu iku lak ana NG-ne to. Letong lah. Apa muni Sabrang tak nyek muring-muring. Sabrang gak iso muring-muring, areke kurang Madura. Madura kan bener gak bener pokoknya maju. Madura ya pokoknya maju dhisik. Jangan bertengkar kamu, itu KKO itu. Kamu jangan berani sama dia. Ah, enggak takut saya sama KKO. Asal bukan ABRI. Ya apa kan? Madura ya. Loh. Dia kan cuman KKO, saya Banser. Apa kamu? KKO kamu, saya Banser, mau apa? Terus KKO ini takon, apa itu Banser? Kamu udah tahu Banser? Banser itu satu tingkat di bawah Kodim, satu tingkat di atas Hansip. Iya, definisi aja. Ya Allah. Ayo apa Madura ditagih SIM mesti ditokno kartu Ansor. Loh, ini apa di ini? Mana SIM-nya, ini apa ini? Loh, Bapak meremehkan. Sampai nggak tahu Ansor sampean. Rek, ini nyenyek Ansor iki. Apa di protokol itu? Nyeneng lah ya Allah, urip enake koyo ngene lho kok gelut iki lho ya. Ya, oke teman sekalian, nanti Agustus kita akan mengalami resesi. Kita akan makin parah ya. Kita harus siap-siap. Harus beres dulu hubunganmu sama Allah setiap hari. Beres hubunganmu sama Rasulullah, beres urusan keluargamu. Ngerti bagaimana ngurus anak, ngerti bagaimana mendidik anak, ngerti bagaimana memastikan keselamatan anak. Diberesin dulu, kalau قوا أنفسكم وأهليكم نارا beres, baru kita berpikir lebih luas untuk berjuang dalam konstelasi yang lebih luas. Tapi siapkan dulu. Ini zaman akan mengalami gerunjalan-gerunjalan yang tidak ringan dan tidak mudah. Mudah-mudahan tetap enteng-enteng saja bagi orang-orang Maiyah. Karena orang-orang Maiyah sudah berpengalaman, sudah mengerti bedanya Garuda sama. Oke, sak selawatan lagi yuk. Setelah itu kita tanya jawab. Oke, sak selawatan. Itu ya. لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله. Oke, semuanya nak. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. لا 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 لا. صلوا على النبي محمد. جل الله ما في قلبي غير الله. على الهادي صلى الله. لا إله إلا الله. Tinggikan ini itu. Monggo sareng-sareng. حسبي ما في قلبي غير الله. لا إله إلا الله. Kekasihku Nabi Muhammadku, engkau penuntunku, engkau teladanku, engkau pelita hatiku, engkau bulan purnamaku. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله.